Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya jagat kekumpan karo suci saya pergi. Tari yang pergi jagat wakan saya saking tari pergi jagat ayo satu. Sego gondoro ingsun kebong tumpuk ilmu sejati. Satu. Ora ingsun nyejat Gusti sing tumpuk wae kang cendhek. Using tumpuk putih sira nonton marang swarga Gusti dadi seger warasan padhaningan. Atau bila ini nyedeno punya sumi mulai ke ngamping-ngamping kalau ini tumoro yo satu hati sotingkel nyipang ojo alang-alang jiwa ingsun Omela kami binamas tunamosi jatini ora tunamosi ana amung dudu jatini aku dudu sapa-sapa sing sapa-sapa iku dudu aku jatini ora bisa apa-apa sing iso apa iku dudu aku jatini ora duwe daya apa-apa sing duwe daya sakabeh jagat dudu aku serwa ingsun serwa aku urip ing sanjungan aku kok iku angsa iso dituwi perti pikap langsung tinggal yaksa oke ngaripun caos panglipur awit awal linggo paripurna sawang apa tanggal 行。